Atur pambagyo wilujeng Blora Mustika Blora Kota Adipura Sasana Jaya Kertabumi Nuwun sutresna budaya Jawi kang satu dadi nurmatan sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian sanggar seni Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya ingkang midalem wonten ing Dusun Turirejo saking Kecamatan Jepon Kabupaten Kitha Blora ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sukono Ciplis. Nuwun polenggah kagung sumalti kang satu dadi nurmatan mekaten kala wau panjenengan mirengaken uyon sawetawis kalajengaken tari gambyong parianom ingkang dipun tindakaken widodari saking kayangan paguyuban Ketoprak Tri Manggala Budaya Sandiwara Ketoprak Tri Manggala Budaya dipun iringi pengrawit Manggala Laras ingkang dipun pimpin Kiraka Bagus Wawandana panglikipun Swarawati dipun asta Niken Ayu Titin Mariani Wiraswara dipun asta panjenenganipun Bapak Suradi Pangeprak dipun asta Kiraka Bagus Hartono iwudeni penata panggung pun pandegani Kiraka Bagus Arif Widodo CS kabiyantu lampu liting Sarakali Prabowo ugi kerjasama Sound System Putra Audio saking Desa Sale Kecamatan Sale Kabupaten Rembang Bangkit ingkang dipun pandegani panjenenganipun Bapak Sukir CS ugi kerjasama video syuting Media Tama Arisma Syuting sutradara dipun asta Kiraka Bagus Tejo Kuswanto asisten sutradara dipun asta Kiraka Bagus Jeki Simah saking pangliptanipun Ki sutradara ing dalu punika badhe ngesang lampahan Geger Mojopahit seri Pirangan Banjaran Jaran Sari Jaran Purnomo kepareng ing dalu punika badhe ngaturaken pendhapuk utawi paraga adegan angka sepisan nggambaraken wonten ing pertapan Mahameru Ki Hajar Podang dipun paragani panjenenganipun Bapak Lulu Setyo Aji Jaran Sari pun paragani Kiraka Bagus Antok Wijaya Jaran Purnomo dipun paragani Kiraka Bagus Yanto Widiatmoko adegan sak candhaipun gambaraken Kabupaten Sukodono Bupati
kuda pengrawit ing dalu punika dipun paragani Kiroko Bagus Jeki Simah garwa Larasati dipun paragani nikan Ayu Herlina Wijayanti rantekan dipun paragani nikan Ayu Ani Wulandari kuda sembagi dipun paragani Kiroko Bagus Pujo Asmoro wonten ing Mojopait Sang Prabu Brawijaya maling laras ing dalu punika pun paragani panjenenganipun Bapa Didik Setiawan Patih Haryo Permodo pun paragani panjenenganipun Bapak Ela Putri Lembono Wati pun paragani niken Ayu Suprihatin garwa Prameswari pun paragani niken Ayu Samsiatun adegan sak candhaipun gambaraken wonten kraton Samudra Dasar Sang Prabu Lembu Dono pun paragani panjenenganipun Bapak Harno Lembu Dini pun paragani Kiroko Bagus Sudarmono wonten wonten sak tengah cariyos ing dalu menika panjenengan kalipun pelawak utawi dagelan Cak Kemet Cak Sudik dipun rameaken ban kita Bibit Sanjaya ugi dipurameaken Kepruk Trombol dan kawan-kawan ugi dipurameaken kreasi-kreasi yang Trimanggolo budaya macan, ulo, irik, wedhus, pocongan, ondel-ondel berparagani rombongan rombak Trimanggolo budaya makaten kala wau pendapuk te paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu menika monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun pagelaran mbok menawi mangkinipun wonten tumbangsa setandang tanduk tata wicara boten ngenani penggalih panjenengan sami kula minangka wakilipun rombongan Rebak Trimanggolo budaya manungsa lumrah boten uwal saking kalepatan nyuwun pamedheng samudra bangsa sak kathahipun sekali merdeka tetap merdeka sekali membangun tetap membangun Suro Sudiro Jaya ningrat lebur dening pangestuti cahyaning Rebak Trimanggolo budaya jaya ing bawana
Aji Kawijayan ing ora tukono. Sawetara jogungah atimu aja gembelo. Ora kakang sing sempit udan satu pertapan pahamen. Ayo dijajal Aram Purnomo. Apa aku sing bakal jempilaken? Nek pancen kowe jajal. Irit ana ing pahamen. Iki Jalapurna. Ora kowe dhewe sing duweni jal Aji Kawijaya. Aku yo. Ayo, pancen kendhati kawi, sing luwih. Aku ora bakal mundurake sikilku sak jangka. Nek trimo musuh Japura. Tampani gagang rasikang rapat. Lah dia jago. Woi! Woi! Oh! Woi! Percaya nek pancen wong setimun sepisan maneh. Sepisan maneh. Ayo kumplek-lek Aji Kawijayan Pertapan Mahamel. Aku ora bagide. Nek pancen ke wong siti ora tegas. Siso. Pak paling iki. Angin dapat sanono. Jalan Purnomo. Ora Kuncoro, ora Satrio. Yang mateni pawongan. Untungan tani sapa? Sak kenal pasir. Saiki sadurunge kota pateni bukan kopeng. Loh! Jadi jaran Purnomo, kakang jaran sari. Aku wis percaya. Aji Kawijayan sing kok duweni sakwise ngasu kawruh ana ing Pertapan Mahameru. Ngersaning Eyang Ki Ajar Kuda tak tampani Aji Kawijayan kuwe ora tumomo. Cetone wis jaduk, wis lancuring jagat. Pitataning jalma jagoning para dewa. Sumono kakang jaran sari. Ora ana pendekan sing kuat nampani Aji Kawijayane anak urip ana ing Pertapan Mahameru. Lah iki kakak. Saktenane jroning atiku nganti gladan kaijenan ngene kakak. Saktenane aku kepengin ngerti sapa saktenane awong. Jadi jaran Purnomo nganti kowe gegladeni jen sing tanpa kanca. Wong kowe mikirake sapa saktenane wong tuamu sing ngukir jiwa lan raga. Ora beda kaya aku. Semono aku yo kepengin mangerteni saktenane sapa wong tuaku. Aku iri kabeh anak murid ana ing Pertapan Mahameru. Pendak setahun sepisan tansah dituwi dening wong tuane. Ning yo kene aku karo kowe babar pisan ora tau dituwi lan wong tuane. Lah iki kan mengkone aku bakal matur marang Bapak Guru. Ora kurang-kurang nek aku iki kondo blok utang lan Bapak Guru. Ngenani sapa saktenane wong tuaku lan saktenane wong tuamu. Ning yo kene saben-saben aku takon ngucik perkara wong tuaku, Bapak Guru tansah nutupi kaya dening wadi sing ora. Lho apa jenengan Bapak Guru ya?
nggonku ngomong kowe isih bayar Pak. Yen ora ana jamak lumrahe. Yen to manungsa ki lair saka mletheke watu. Kabeh dilairke ana jagat raya. Kuwi garpe wong tuwa le. Eyang Ki Ajar Kuda. Nek sampeyan ngendikake tiyang lair wonten ing plataranipun jagat iki mboten saking kethak ingkang tutung gedhe. Mestine gadah tiyang sepuh ning saben-saben kula niki ngucek perkawis tiyang sepuhipun kula ingkang ngukir jiwa raga kula lan lairaken kula wonten ing plataranipun jagat. Eyang Ki Ajar Kodang iki tansah nutupi kados dene wonten wadi. Monggo panjenengan bloko suta blak kotang kalih Jane mriko leres tiyang yen to kula gadahi tiyang sepuh yen to menika tasih gesang manggen nepang yen pundi kula pantui yen to sampun sedo kepungkur manggen kula badhe kirim donga ora dasare aku nutupi perkara iki ora wis. Yo mbok menawa iki semestine aku kok pisan kowe lan kabeh. Dole jangan cari ngomong. Yo eyang ora to cedhak mrene yen to kowe kepengin mangerteni dongengane lho. Duwe bojo loro meteng bareng. Ya celah tekan. Dawuh katimbalan kula Kang. Ya celarasan. Iki dawuh katimbalan kula Kang. Haru mungsu bagya mulya. Ing hari kelenggan iki pun kakak. Ing pendopat Kabupaten Sukodono saringgit kelawan garwa kakang Cinta Tresna. Yo panitinipun kakang tanpa nono. Ya celarasan. Sampun kula tampi kanthi tangan kula kekalih. Kula empun kanteling Mustafa. Kapetaken penaja murmat angun bahana basa. Ingkang dawuh boten katalenten. Ngaturaken sungkem pangadhep kula kunjuk Kang Mas. Tampa leganing penggalih pun kakang. Kepenak kok keberadaan. Sedaya sakit dawuh panjenengan. Ya celarasan. Dawuh Orang bakal tak beda-bedake bojo siji lan siji. Yo pangapunten kakang tanpa nono yo ya. menika sampun kula tampi kanggo istana. Kang kadang menika mboten kathah ternyata sing kakang primateng panjenengan. Ya, tau tompo leganing penggalih pengkang. Ya cenah tekan. Ya celarasan. Dawuh Sawise negara Sukodono kuwi keperintah oleh Kraton Majapahit
Kang Diasto Sang Prabu Brawijaya. Monggo Jat. Ora ketang kepriwae. Kowe iki sakarone padha garbeni. Kowe sakarone padha meteng. Saiki pun kakang yen iso. Angkon garbeni udakara pirang conto Jat. Keparang matur menelepas nyuwun pangapunten dumateng panjenengan Kang Mas. Kang Mas kudu pengrawit. Ono ya Clara. Menawi panjenengan dalem badhe nyuwun kersa anggen kula garbeni kula sakit panjenengan. Menawi to ing dinten sak menika Kang Mas. Sampun ngancik sareng condro Kang Mas. Wes ono Sang Candra. Inggih. Sedelokne bakal larake punam jaman wae. Terus menawi kang dadosaken panjenengan. Lah nek kepiye dia cerat. Udakara pirang conto apa garbeni. Akhiripun kula garbeni. Sampun ngancik sareng. Nah ngono bareng iki to. Lah besok wae bareng. Nang dia Jengarasati lan kowe dia Jengarasati. Pun kakang bakal kondo karo kowe. Rene negara Sukodono iki perintah. Paling kraton Mojopahit. Andan saben taun masuk gelondong pengarangan. Winangka bukti dan sentuhku Brawijaya. Mula diajeng Larasati lan kowe diajeng Larasati. Sesuk tak begitu. Pun kakang bakal ninggalke oleh Sukodono lihat. Pun kakang bakal sowan oleh Mojopahit. Kang Mas kudu pengrawit. Ono pun diajeng Larasati. Kula boten mangken. Bilih pun panjenengan badhe netepi pasukan panjenengan asa gondong pengaranganipun. Sia-sia panjenengan ing dinten sak menika ugi panjenengan badhe suwan anak siku wonten isa dalem Sang Prabu Brawijaya wonten ing Mojopahit. Kedahipun panjenengan penggalih langkung rumiyin saderengipun panjenengan suwan wonten ing Praja Mojopahit. Perkara apa diajeng Larasati? Sedaya namung perkawis garwa-garwa panjenengan. Ingkang kateng dengke mon bobot sepuh. Sadukapan malih garwa panjenengan badhe nglarake ponang jabang dalu. Menawi to panjenengan boten nampan wonten Kadipaten Sukodono. Saya panjenengan suwan wonten ing Praja Mojopahit. Wonten yuswa dalem Sang Prabu Brawijaya. Lajeng sinten benjang ingkang menggani dhateng ingkang garwa. Waduh, pun kakang kalian diajeng. Jebul saling karepen kakang durung ana sawijining pohon kang jaga keselamatan. Injil leres. Saiki diajeng. Saupama saling karepen kakang ratekan diri Larasati. Kang jaga keselamatan kataku kudu sembahyang. Kang Mas kudu pengrawit. Menawi to panjenengan kagungan penggalih. Menawi ing mangkenipun wonten suwan panjenengan wonten Mojopahit. Perkawis kawilujengan kula. Lan perkawis kawilujenganipun diajeng kula. Panjenengan pasrahke dumateng Ing Sembah. Menika saking pemanggi kula langkung prayogi sanget. Kowe diajeng tekan kowe tedalan kondur daya. Timbalo kadangku kudu sembahyang. Supaya diantaran pendopak. Kono tekao. Laikan soan, Mas. Kira-kira ya.
sawise kadangku kang tak tresnani kudu sebati jangkepi kelenggan oleh pendopaku kapaten seperti yai sadurungipun kakang bakal merukan kanjeng sira pangestu kapan dapat pamudi saenggo jimat mugya damel teguh karakteran sang lokang sungkem pun kadang tujuh atau pola kali yai kudu sebati paring jauh sejatine ana wigati kang bakal tak pasrahke kan sliramu menawi saestu wonten kawigatosan monggo panjenengan waturi wedal dawuh mateng pun kadang meniki mawon saged sabyan yai kudu sebati paring pun kakang kepengin saling garepun kakang Soka Paten Sukodono bakal sowan oleh Kraton Mojopahit bakal sok londong karangan ngatur keputikan Sinun Prabu Brawijaya mung pasrahipun kakang negara Sukodono klebu mbayunipe Larasati diratekan bakal tak pasrahke kowe Yai Kutusbari pun kadang sakit-sakit badhe ngemutaken dhateng panjenengan. Perkara Yai Kutusbari Menawi toh cetha panjenengan badhe sok londong ngareng-areng sowan wonten ing Praja Majapahit. Mongko garwa panjenengan kalipun sami nggarbeni menapa panjenengan boten eman lan mesaken menawi toh ing mangkenipun garwa kalih panjenengan menawi toh kelampah babarakipun nang Jabang Bayi kados Yai Kutusbari paring pun kakang wis ngandhap saling garepun kakang keselamatan Larasati diniratekan taburungke kelan landhep karo oleh Sukodono saal tergendong poso burung kan Yai Kutusbari menapa amrih saenipun kula mawon ingkang sowan wonten ing Praja Majapahit Yai Kutusbari paring pun kakang minangka saka gruning Kraton Majapahit mongko pun kakang bagas waras yen to nganti dipeksani Sun Prabu Brawijaya jur pidana kan bakal pun kakang tampa mula saka biaya aku njaluk liyane ati kowe gelem jaga keselamatane Mbak Yunipe Larasati Triratekan Kamas Kudo Pangkat ya menawi ngaten sinaos amrat sanget untuk pun kakang dimen sedaya ngantonke dharma bekti kadang dhateng panjenengan pun kadang saged pangayahi kowe saku ya jelas wis ana kesabaran kadangku Kutusbari kang bakal jaga keselamatan mula saka wigaten pun kakang njaluk pamit pun kakang bakal tidak oleh Kraton Majapahit ya Larasati saling garepun kakang saka Kabupaten Sukodono jaganen ponang Jabang Bayi sak bawakan Perkawis kawilujengipun Ponang Jabang Bayi panjenengan ampun wates mulai kang badhe jago ingkang atos-atos wan panjenengan ingkang atos-atos kang ora bakal tak beda-beda aku kok njaluk pamit jaganing ponang Jabang Bayi saling garepun kakang tidak oleh Kraton Majapahit
Kepiye ya Sembagi? Katone sampun purna wejak dalem Kang Mas Toko. Keparengipun kadang badhe nelaraken pasukan agung dadi katentreman wonten ing Kadipaten Sukodono. Sektor ya Sembagi. Sing kados Perkara nindakake kewajiban ki ora usah kesusu. Pundak saya badan saliramu. Rak yo to, wong bagus iki nek kesel-kesel anggone nyambut gawe. Kesak ke tak kandhani. Rak kaya ngono to dia jelas Kanggo larasan. Iya kepiye ya sih? sinoso badan salira kula sayah sak. Ning sedaya kula badhe ngrungkepi kawilujengan wonten ing Kadipaten Sukodono boten napa-napa lho Kang. Nek kanggone kanggo Larasati nyawange Sembagi iki kok kesel lumrah badane goeman. Mergo kowe iki bagus. Wis to, perkara kewajiban ben ditindakake kabeh prajurit ning Sukodono. Sembane kowe iki jejagongan marang kambok. Wis ayem, wis seneng tak kandhani. Ra ngono ya diajak. Kecak ngono lho diajak. Ora usah kaget, ora usah ndredeg. Ya. Nggih ampun kados ngaten. Piye to ora apa-apa. Wis kene dulur ipe kok gantenge ra karo karuan kaya. Ya. Rumangsaku biyen bagus iki mung kakangmu. Barang wis saiki gedhe, bagusmu ngumpuli karo Kang Masmu tak kandhani Yayi. Boleh bagus. Wis ngumpul wae ora usah tanganmu kok adem anyep ta Yayi. Tanganmu. Nggih kula Jalan ya apa? Ya kok jenenge iki lho. Perkara ngono wae kok wedi ya Jajeng. Iki sekadangmu dhewe secendak karo kowe lho. Nggih kanggo kula Ora ngertos. usah Yayi. Yayi Sembagi. Kula Kang. Sadurunge panjenenganmu ki nindakake kewajiban ing Kadipaten Sukodono. Jaga katentreman Kadipaten Sukodono, klebu jaga keselamatan Kambok Larasati apa dene Kambok Ratikan. Iki sadurunge Kambok Larasati apa dene Kambok Ratikan arep bloko. Bloko perkara wigati kapribaden lho Yayi. Badhe bloko. Nyae. Lah pripun kok malah kula mboten Ora usah ado-ado, ngono wae. Diajeng Ratikan. Panjenenganmu sing bloko. jane enten napa to Kang, Mbok? Ngene yo Yayi. Aku bakal bloko karo kowe. Mergo sajroning atiku aku wis ora ketempet yen to nyawang kowe. Ora nyawang bagusmu iki lho. Tenang kowe. Kanggo ratikan telah kanggo laras. Iso. Menawi saking dedeg adeg kula lan anggen kula ngagem busana damel seming tunggal panjenengan. Pramila kula nyuwun pangapunten. Ora usah. Anggonmu ngagem busana katon besus, katon bagus, gak apik gekso sakandhan. Wis to. Boten perkawis niku lajeng sapa Kang, Mbok? Ngene lho Yayi yo. Sarengal pun sakadang niki wae. Aku arep bloko ngawasi kamu. Yen kowe iki dino, aku kepengin mbok ladeni Yayi. Kaget. Lah wong perkara ngono wae kok kaget pengen kaladeni. Lho nggih. Menapa kirang den kula menika caos napa dedaharan utawi unjukan dhateng panjenengan? Sing tak karepke ki ora perkara kok anggonmu ladeni. Dedaran utawa unjukan nyepakake busana ki ora. Lha lajeng Tegese ngladeni dina iki Yayi Sembagi gelem ngeloni karo ngambok Yayi. Kamu tak ya. Bagus ngene. Lah apa rasane nek makan sakanan karo aku kowe Yayi. Piye? Kok kita panjenengan menika lak boten napa sare to? Lah sing terus ora. Lah kula ketingalipun ngipi lho. Iki ora mimpi Yayi.
panjenengan menika nembung dhateng pun kadang KIP kados teater to lho. Apa kowe jaluk tak lelo-lelo? Kowe nek ora gelem ladeni karo aku duduke wae butuke iki piye ngono lho. Jenengan kok malah nyuwun dipun kersani kepengin Pak. Panjenengan menika garwanipun Kang Mas Putra. Ayo jajal. Ayo. Menapa mboten saruti dulu? Nerang basih. Oke, sampun aku Nek ora usah ado-ado ceblak iki wae. Kene ya. Mikir. Kok bagus. Ayo to dilakeni sejenak wae. Mboten aku kados Ayo. Ayo kok nyanyi. kula niki ajeng lho Kang Mbok. Baik kok iki lho. Tak kira makin putri kok. Sampeyan ya ampun jalan-jalan kados ngaten to. Aja wong ngimpi kudune kasunyatan. Kudune kasunyatan. Srimpet. Wah, tukang tarasan. Kula mboten boten mendukung tan saya dodro kanggo. Wah, Lah pilihane kok ngoten niku. Iso kambok sing ngeloni sliramu, apa sliramu sing ngeloni kambok milih salah siji. Lah niku nggih mboten milih wong sami kok jenenganipun kados pundi to.
Ampun kados ya. Lah kok penak kowe lah tiba ngarep aku tiba blutru. Bilirku mati kamu kejiran apa kuatus. Ya jeng, Gusti. Wonge bagus kulite alus lah. Suarane bae dudut mati tak kandhani. Ayo Yayi. Wis to. Ampun panjenengan lajeng. Berarti ngadeni marang kagok. Wis to, nek memang ngadeni dudohke sepira gedene. Ayo. Kula mak tasih jangkep panca indra. Kula mboten saged sepisan malih kula aturi ampun. Ampun panjenengan lajeng. Jalan panjenengan menika sampun gadhah karo Kang Mas kula Prabu. Oh, yen kaya ana ceklane kowe tetep narik marang katresnane sampun tekan Larasati. Kula mboten saged ngadosi dados Nyai Sembagi. Orang tetap ya aku wong wadon. Aku wis nembung tresna marang panjenenganmu Nyai Sembagi. Ning sekite wae Sembagi ra bisa nampa kabeh katresnamu. Yo, aku ra apa-apa Sembagi. Orang tetap ya wae megawe belane ngatine wanita. Yen kaya ngono kowe kudu ngerti Nyai Sembagi. kaos menapa. Rumah kita tembung kagak masak kagak dan rapi Nyai Sembagi. Nyai Sembagi. Dandang bakal tau nek ki kuntung. Kuntung bakal tau nek dandang. Uripmu bakal cilaka Sembagi. Ayo diajak. Ampun aku. Narasati tekap berat. Kados dateng pangantuku panjenengan. Mongko kula menika kadang kaipun panjenengan. Kula imutaken boten mendotan suyata. Jagat pasusaning Bathara Jati. Bakal ana kedadian apa lan lakon apa ing Kadipaten Sukodo. Kabeh sawijining titah sak dapur nglakon. Kabeh bakal tak pasrahke marang pangeswan. Muga-muga kabeh ora ana bebaya apa-apa. Kadangku kudu Sembagi berita apa? Nyai Sembagi. Nyai Sembagi tresna dateng. Kula panjenengan prawoso Nyai Sembagi. Kowe bakal diprawoso.
Sembagi. Ya Sembagi. Yen to kali kula semono gelem ngladeni kula lan panjenenga, ora bakal ana kedadian lakon sing kaya ngene. Ya kula saka kuwi, aku lan panjenengamu